Kanthi pamasraing tokoh wayang meretandani gelaring ringgit purwo sedalu natas ing rikal ganunika mangki kawiwitan mendhet lelampahan tumuruning wahyu cakraningrat tumuruning wahyu cakraningrat tumuruning wahyu cakraningrat. Purwo Madyawasono anggen kula nderek lampah adicara tuna dungkap kirang pratitis miwah kirang nuju prana tumrap penggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu dianggung samudra pangsami kasekecaken anggenipun lelenggahan kanthi sekecalan merdeka sinambi mirsani gelaring ringgit wacucal ing dalu menika mangke setalun atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
shollu ala Nabi Muhammad. Bismillah. Den sembah dereng ngulon kapur barisan ngamor bengarat
ringsanan ingkang mring kanan siing tasih mawe buka kang sawega masireng telahan nyewang kanan mamuju ngewang Ilahing awit namastu Purana Sidam awit namastu silat mring jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinamung langaning mlebes tumaksih lestantun lampeng budhut sinatur tutur katela tetulut tulat mring radeng parabdya wini suda trengkang dinama-dama pinardi tampeng lalata mangya tekap wasananing kupita tawarengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang Murwengkata setebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik nuting basa tunggal gunung nemu surasaya linarasaya karaos mulajari wangrasa wani purhing diri rasa remangsa ngrumangsani lir jalma angila kaca jarwe muksa cari tolo berjawus kemelarut jering pakliran yaiku sejatira mersan pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarung jawang kartika wis kenur putra teng kawasa sahari ratri angidri pawana perwateking duksina bilu kemandi temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad rodong lantang karo tumangker toya sinirambun toya jawah patung rempyah dado pandang kutu-kutu walang katuga burono yang buraja dado branan tanpa wicalan padang terawan sinahir sang bang renang kang arsa murbawani jagat mungguing jagat weton tumunggung-unggung ungging kalengan mugara bang merengang alamun kausayan dilat-dilato bumi saya tangi semerup sang bang arko katon sebelakanan kudung abang esmu jenar kapurbawan sinari sang jawang basonto tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bocah ing gunung nemelan gendan kasing ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangusul ing kawula dasih dene larsa ngapa buka karep Tegal Sawawi anglur silur tatanana pedhoti senam bisendonan sesindenan mikul karo lukundi anggiring raja kayane sawenana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Argosaya tangguh saya inggil wis katon melo sinari jagat ringi blapapat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebul bata rebul teja rebul kekuwung prandere tatan wonten kang amandan kekuwunging praja negari Ngastina ya negari Gajahaya ya Liman Benawi ya Guru Janggala apanjur karo pambukaning kandha sarading mangke
Krana negaring Astina dumati saking pulo-pulo pepanjaran sinasap pantaya benawi dirambi umbah samudra pirang langun kang tanpa wakut. Pekating manunggal kapantuk uruting Cakrawala maneh-maneh Cakreng Wisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya sesuwing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri roe-roe ron kelapa bumi subur pasiten mawur. Sadenga tinandur tangkar tuwangkar kawriyan dadi gunung-gunung bepanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang mening dirtani. Iline pinara para planèt nampi wadha pinentung-bentung kinarya angileni sawah yang pategalaning naraka sema. Mokal pangoleng tetani bebasan tatanana bumi sancing kanggang selo. Sadaya tinanduran kang ora kapipandhe patari silang gelar pasabinan yayaruk misari kang pinangga pratiwi. Pategalan rengga plawejeng lan yu godhongane ambe kowe nganti kaya manglung-manglung witande. Para kependhem, para kesimpar, para gumantung sadyotan kuciwa jinawi dukulan kang mawig sarasaning diri. Ingon-ingon Raja kaya itek iwen sansaya ngrembaka. Lamun sanggak glaring bangunan namun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang aku nancing malang abet tebih saking tindak Durjana Judi. Sambil sayang saka kabya karo nusa bangsa tuwe negari Kajauya. Gengeng binasake negari Ngastina alku semlagi mancing marang jaman kuno. Panjang punjung pasir pawukula jinawi gemah ripakarta tata tur harja. Dasar guru kang gedhe bari padhang jagati dulku setur tatu kuncarane turta kasusuri manca praja lah senenta wae. Ing ngasta pusarane adil bangsa negari Ngastina. Menang rodanu Camodasa namaning Sang Nata Dasa 10 nama semestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana, ya Sang Prabu Jaka Pitana, ya Sang Jayapitana, ya Sang Kurawa Indra, ya Sang Dastarastratmaja, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Tripamangsa, ya Sang Prabu Gandarya. Nalendra wakuning bawenggung jajakakan kautamari sajuga lenggah madaring Damarjana, ora mantra-mantra sipating Bathara. Daya dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara Kuwirang Wijawanta binayang bayang Sang Janing Para Hapsara Hapsari kawis ketinggal manggu tanggu Jaka Pawara loro datan kantun rawipun Sang Hyang nutut tungguling para jan Garing Astina Sang Janing Para Binisepuh nujung Brahmana Pandhita anengging ketingal lenggah wonten samadaning kedaton negari Ngastina anenggih Pandhita Ngetal Kandha Sang Mahatma Resi Wara Bisma Enggang eyang saking Sang Prabu Duryudana mengeraken panenggahipun nujung negari Ngastina Pandhita saka lima Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra Sang Begawan Durna mengeraken panenggahipun senopati ning negari Ngastina nenggih nata ing ngawengga Sang Prabu Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Sang Suryatmaja Manglu-pangrucitaning driya bisawanipun pepadhe negari Ngastina minangka Rangkanata pidalaming plasa jenar. Nenggih Sang Rikanapati Arya Sengguni Arya Sumpan ya Raden Trigantalpati. Pangringgeng sowan minangka pamungkasing driya pasewakan negari Ngastina. Nenggih satriya ing tirta tinalang. Nenggih Sang Raden Arya Kartamarma para kawula samya kanthi pasisiran jejel riyel rapat pepet bibit prasasata topan denggul tatan pasela labet sekadhaing para seba ing jaya mludak gendera ronteng bulung-bulung terang kendanu nyayai mondeng mangsa labuh payu megar mendhi jamur barat ing mangsa rendheng tumbeng ngrangap jati ngarani mangsa katiga pranduri tinggal tidem sinem madaning pasewakan negari Ngastina nadan godhong tataning ngobah samirana tatan mampah kabyar sumung swaraning pradangga mewah pangling waranggana sigra murwani pangandikan dada kumangling wijining pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan tanggaping sasmita sangya para kawula arsa ngangsek pisawane
Panjenengan ingkang sasongko manyarep Puri mangkin tanpa siring kang emas-emas murut ning langit Sritinon ning pasewakan busana maneka warna sepa pos peteng udyono miwang panjra sarawarukma ranggeng manit nara narawata obro prabanyo kang sumirat kenyaring tekso laliwaran ler ki lajeng sireng
Raden Ong Wimbo kekondo omre mi inget katiupeng mak roto mando saparan mangambar kongas Dewang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintaning sejagat pasisaning Bathara nuwun mangke Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma Ketal Kondo sarawuh patuko Kanjeng Hyang Bisma wonten Datulaya Praja Negari Ngastina Kanjeng Hyang ingkang wayahipun Jaka Pitana ngaturaken sembah sungkem ingkang wayah kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Hyang Bisma Ketal Kondo Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma Ong Mastrama Sidam sing aring bawana langgeng ya kula putu Prabu Duryudana nggih sira wayah Prabu Jaka Pitana ing Ngastina ngaturake sembah sungkem ana ngarsanipun Hyang wis pun Hyang tampa gawe lega-legawanipun Hyang tiba sepadha-padha nggih kula putu Prabu ora lewat pun Hyang ngaturake salam taklimipun Hyang kunjuk ana ngersane putu Prabu Duryudana putu Prabu Jaka Pitana Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma iki pareng pangestu patuko salam taklim sampun kula tampi akarya canjang bocah ing peni demawing wijang rumaketing pertuyu saestu ndadosaken cahya nur cahya taging rakaijanan Kanjeng Hyang mboten langkung kaskecan lenggah patuko Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma wonten Praja Negari Ngastina Kanjeng Hyang ya nggih putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Hyang anggonipun Hyang lungguh ana ing Datulaya Praja Negara Ngastina putu Prabu nun mangke bapa penemban saka lima bapa penemban Durna sarawipun bapa penemban Kumbayana ingkang putra ngaturaken puja pangasta mugi kunjuk bapa penemban Durna Astaka swala sila bertapa somorante hawala gamanaga kula kaprit kantil pututing selikur kula anak-anak inggih anak Prabu Jaka Pitana amiji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih salam taklim utawi pudya pangastawa sampun ingkang bapa tampi akarya bombong tasmanahipun ingkang bapa mboten langkung kula ngaturaken puji astuti lestari wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana mugi anggenipun lenggah wonten ing Damparcana Negari Ngastina sageta mangke rahayu wilujeng widatane sambi kula mboten wonten alangan setunggal punapa anak Prabu Jaka Pitana bapa depan Durna iki sampun kula tampi mugi ndayanana marang kasantosan lair lan batosipun ingkang putra boten langkung kasekecana lenggahipun bapa depan Durna kula anak-anak sampun boten kirang prayogi anak Prabu Jaka Pitana
Nun mangki Kanjeng Hyang mesti mawon damel kaget mana patu Kanjeng Hyang Bisma ketal kondo teka dinten samenika ingkang putra Punjaka Pitana angaturi rawuh patu Kanjeng Hyang Bisma ketal kondo mesti kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun patu Kanjeng Hyang Bisma. Kanjeng Hyang Putu Prabu wonten timbal kadawu yektine pancen uga akeh sartane tuwa tandha pitakon sakjroning manahipun Hyang. Teka wektu dina iki Putu Prabu nimbali kelawan sowanipun Hyang kamangka beda lan adat sing wis kelakon. Pendak-pendak Putu Prabu nganakake pasewakan kuwi sing dirembug nalika mung ngrembug babakan patine para Pandhawa. Nanging ngene Blaka Suta Blakutan terus tangwae pun Hyang ora nutup-nutupi pun Hyang walaka ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Kalamunta kaget sartane bingung. Manahipun Hyang uga bombong sakjroning atine pun Hyang ngetal kandha. Teka wektu dina iki beda lan adat sing wis kelakon janur gunung Adingaren. Iki sawanipun Hyang tinimbal ana ing Praja Negara Ngastina iki disuwuni priksa sartane pun Hyang disuwuni supayane mejang ana ngersane Putu Prabu kepiye seranane nggone nggayuh wujuding wahyu kanarindran. Putu Prabu perkara kang mangken iki gawe bingung sartane gawe mongkok uga bombong penggalipun Hyang. Teka Kurawa kuwi urung tau sepisan bae nampa sartane nggayuh wujuding kanugrahan arupi wahyu. Teka wektu dina iki Putu Prabu Jaka Pitana nimbali sawanipun Hyang kapurihipun Hyang mejang ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana kepiye saranane nggone bakal nggayuh wahyu. Nggih. Pun Hyang mongkok, pun Hyang seneng sartane bombong penggalipun Hyang ngetal kandha. Nggih, matur sembah nuwun Kanjeng Hyang. Pramila Kanjeng sampun cetha terwaca pamintanipun ingkang wayahipun Duryudana supados rawuhipun Kanjeng Hyang Bisma menika amejangaken kados pundi serananipun anggen paduka utawi ingkang wayah kepengin gayuh wahyu kanalindran ingkang sinebat wahyu cakraning rat. Iya, ing pengangkahipun manahipun kegayuhanipun ingkang wayahipun Jaka Pitana menawi ngantos ingkang wayah samangke kasinungan wujuding wahyu kanalindran ingkang sinebat pun wahyu cakraning rat ing panggayuhipun benjang satedhak turunipun Prabu Duryudana badhe nglajengaken turas keprabon negari Ngastina lintir gumanti keprabonipun ingkang wayahipun Jaka Pitana samangke satedhak turunipun ingkang wayah pun Gendari Suta. Pramila Kanjeng Hyang Gandeng Paduka sampun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Monggo sumawi kula aturi amejang kelan ingkang wayah kados pundi serananipun anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Kanjeng Hyang. Ya. Yen ta wis cetha terwaca dawuh wayah Prabu, saiki pun Hyang mung arep matur. Wong sing nggayuh wahyu utawa wong ingkang kepingin kedunungan wahyu mono piandele mung 3. Piandelipun namung 3. Ya, ingkang sepisan ya kuwi Jajak. Ingkang sepisan mergo Jajak. Ya. Ingkang ping pindhone Jujuk. Banjur ingkang ping 3ne Jejeg teges Jajak. Jujuk sartane Jejeg kuwi kudu diduweni kelawan anggane titah utawa kudu tukul ana sakjerone penggalih titah yen to dheweke kepengin kesinungan wahyu. Nggih. Ingkang sepisan sing aran Jajak. Jajak kuwi tegese apa? Jajak kuwi tegese kudu iso mangerteni marang cetek jerone kahanan. Ya jati dirine pribadi. Teges awakmu dhewe iki kudu mbok jajaki, kudu mbok tindhingi. Kira-kira wis apik apa durung? Kira-kira wis pantes apa durung kalamun to kepengin gayuh wujuding wahyu kanalindran, ya wahyu cakraning rat. Nggih. Kuwi Jajak. Sabanjure Jujuk. Jujuk kuwi kudu tansah anjujuk utawa anuju marang tingkah laku tindak tanduk munamuni Solabawa. Kuwi kudu dijaga.
kuwi aran jujuk. Teges jujuk kuwi kudu jujuk marang bab ingkang prayoga sartane nyingkiri bab-bab ingkang asipat candala budyangkara. Kuwi jujuk. Nggih. Banjur ingkang telu jejeg. Lah iki sing angel nggih. Angel digayuh dening saben titah, ora saben-saben titah bisa nglakoni jajak jujuk sartane jejeg. Jejeg iki bisa krasa yen to sepisan dheweke wis njajaki, ping pindhone dheweke wis njujuk marang perkara kang prayoga patrap sing becik, kudu iso njejegake. Nggih. Teges yen to wis iso njajaki kelawan jati dirine, iso nintingi kelawan awake dhewe, sartane ping pindhone iso njujuk kelawan marga ingkang bener, kudu iso tansah njejegke. Teges ora mingkuh. Oh sartane ora wola-wali sing dadi ngendikane, ora min-slamecle sing dadi guneme. Kuwi jajak jujuk sartane jejeg. Lah saiki aku tak takon karo Putu Prabu Duryudana. Apa kira-kira nggonmu ngregem piandel telu kuwi mau apa kira-kira wis mbok pikir kanthi tenanan? Apa nggonmu arep kepengin gayuh wahyu kuwi mungkin arya abang-abang lambe? Apa nggonmu kepengin gayuh wahyu cakraning rat ki pancen lahir batin tenan? Kanjeng Hyang, piye Putu Prabu? Yektosipun sampun lahir lan batos anggenipun ingkang wayahipun Jaka Bita anggenipun badhe gayuh wahyu cakraning rat. Katitih samangke sampun kula tatahi lahir lan batosipun ingkang wayahipun Duryudana. Malah kula ngaturaken panuwun wondene patu Kanjeng Hyang sampun amejang dhumateng ingkang wayah. Ya siji ngene nggih, siji meneh pun yang ngimbuhi lan apa kang dadi aturipun yang ana ngersane ku Putu Prabu. Nggih, kados pundi Kanjeng Hyang? Wong sing arep gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin. Wong sing arep gayuh wahyu kuwi kudu tansah nengenake marang prihatin sartane ngedoi marang tumindak seneng-seneng, ropian-ropian sartane kekemul bondo donya. Ya pancen bener. Wong kuwi ora luput saka gegayuhan menungsa utawa titah kang gumelar ning jagat iki ora luput nggone duweni rasa kepengin mukti ngawibawa Nyakramati mbau denda. Nanging ewa semono nggih. Gandeng sira Putu Prabu kuwi wis madeg nalendraning praja negara Ngastina. Jeneng sira Putu Prabu Jaka Pitana kuwi wis kekemul bondo donya, derajat pangkat tumpuk matumpa-tumpa sugihmu. Nanging ndak jaluk yen to pancen wis lahir batin tenan kekarepanmu, nggonmu kepengin gayuh wujuding wahyu cakraning rat, perkara kadonyan kiwakna luwih dhisik. Perkawis kadonyan kedah kula kiwaken liripun kados pundi? Mbaleni aturipun Hyang, wong sing kepengin gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin. Merga nggone nglakoni prihatin kuwi kudu laku ta apa brata, ya talak brata, mesu budi ngulir budi ngasa kadiwasan. Ngeningake sartane ningkemake sartane niti narbuka lawan Babanawa Sanga tumindak angkara budi candala sartane tumindak seneng-seneng ya tumindak kadonyan kudu dikiwake luwih dhisik. Nggih. Jalaran sing jeneng wahyu kuwi bakal tentrem manjing ana nganggane titah. Waton titah kuwi bisa meper sartane bisa ngendhake marangmu bal-bal ingkang nepsun. Mangkono monggo dawuhipun yang ngersane Putu Prabu Jaka Pitana nggih Putu Prabu. Siang Pantara Ratri amung cipta pulon tanana liyan kaeksi mila katur kang Candra mande prasasatra kang
sumembah Jagat Dewa Bathara paman Pati Arya Sengguni. Kawula nok ninggih nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat sesembahan kula ingkang paman sumadong dawuh. Paman wonten timbalan. Kaget ara sing manahipun ingkang putra Penjaka Pitana. Sareng nampi sabda pangandikanipun Kanjeng Hyang Bisma Ngetal Kandha. Bilih anggenipun ingkang putra kepingin gaya wahyu cakraning rat utawi wahyu kanalindran kedah laku topo brata laku priatos miturut pamanggipun paman Pati Arya Sengguni kados pundi? Nuwun sewu Lungger ingkang bapa sumela atur. Nggih paman kasumanggaken. Kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kepingin gaya wujuding wahyu. Mereka kula metangaken wonten ing kalih perkawis. Kalih perkawis inggih. Sepisan kula nuwun sewu. Wahyu menika menapa wonten wujudipun nggih? Ya kula kinten boten wonten wujudipun. Jalaran wahyu menika tukul saking salebeting manahipun pribadi. Inggih. Ingkang angka kalih menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe nggayuh wahyu. Kamangka kula nuwun sewu. Miturut petanganipun ingkang bapa ing kepatihan menika tiyang ingkang kasinungan wahyu menika inggih tiyang ingkang nggadahi derajat pangkat sugih brana picis tumpuk matumpa-tumpa. Gesangipun wonten ing alam madang menika saged mukti ngawibawa Nyakrawati ambau dendha menika tiyang ingkang sampun sinebat kasinungan wahyu. Nggih. Lan sepisan malih kula nambahi ingkang bapa menika metang kula nggelar kula nggulung sartane kula menggalih napa pantes ning atasipun paduka menika priagung paduka menika derajating nalindra kok ndadak laku tapa brata ketayalan laku prihatin nuwun sewu nggih mbok sampun boten susah nggayuh wahyu lenggah kemawon wonten Dampar Kecana Negari Ngastina wahyu menika sampun marani dateng resanipun anak Prabu Jaka Pitana mboten susah dipun gayuh. Wahyu menika sampun madosi dhumateng angganipun anak Prabu Jaka Pitana. Jalaran mituratipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula bali sepisan malih tiyang ingkang kasinungan wahyu menika ugi tiyang ingkang wonten ngalam madang menika gesangipun mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Nggih. Kamangka kula nuwun sewu. Anak Prabu Jaka Pitana menika derajat ugi sampun boten kirang, pangkat ugi sampun boten kirang. Brana picis lho nggih nuwun sewu. Kasugihan bondo negari Ngastina menika seprapat jagat kagunganipun paduka anak Prabu Jaka Pitana sedaya. Pramila menapa badhe kelamban menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe nggayuh wujuding wahyu. Mboten susah ketayalan pun to lenggah teng Dampar Kecana Negara Ngastina kemawon nek kula mboten percaya kula mboten pitados wontenipun wujudipun wahyu. Paman Harya inggih kula kinten kula kisarujuk sapirembagan kalam prabu ingkang sampun paduka jengandi aturaken paman. Lah nggih to pramila menawi miturutipun ingkang bapa mboten saketayalan gayuh wujuding wahyu nggih anak Prabu Bawa Durna wonten dawuh miturutipun Bapak Durna kados pundi? Oh, nek kula kok sami kalih sing diaturke Dik Suni niku kula sami. Sami tegesipun kados pundi? Nuwun sewu lho, Ngger. Mboten kateges kula menika rubuh-rubuh gedang kalian menapa sing diaturke Adik Pati Arya Sengguni menika mboten. Ning nuwun sewu to. Sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding wahyu, sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding kanugrahan saking para Jawata. Lah sakniki kula tak takon, wujude wahyu niku napa? Wujude wahyu ingkang digayuh dening para Pandhawa bola-bali ngantos wahyu sing tau digayuh melih kalih Pandhawa kalih turase Pandhawa. Oh, wahyu niku napa wonten wujude? Coba kula tak takon.
Nggih kula kinten boten wonten wujudipun. Menawi wonten wujudipun, tartentu wonten wujudipun wahyu menika. Mbuh abang, mbuh ijo, mbuh kuning. Menika tartentu wonten wujudipun. Menawi wonten bentukipun menika mbuh bunder, mbuh gilik, mbuh cendhek, mbuh dawa, mbuh gedhe, mbuh cilik. Menika tartentu ketingal menawi wahyu ingkang dipun gayuh dening para Pandhawa menika mawujud. Nggih. Nanging kula nuwun sewu. Nek wahyu menika mboten mawujud, oh menika senes wahyu lho, nggih. Menika senes wahyu, menika senes wahyu. Sok karo mangsane Pandhawa niku mung sak ngayawara. Mung nampa ujaring kaken-kaken. Mung nampa ujaring daplok, ora niti priksa kelawan kanan sing sak nyatane. Wah kanggone nglakoni tapa brata. Oh, kamangka niku mung wujude demit. Sing nyetrum sing marake mrinding awake Pandhawa niku senes kok wahyu, ning niku mung memedi sing tunggu papan mriku. Nggih. Niku Bapak turun nggih. tur kula kok kalih sarujuk kalih sing diaturke Adipati Arya Sengkuni. Wahyu niku sampeyan anak Prabu Jaka Pitana mboten susah-susah gayuh. Kedayalan laku tapa brata. Pun lenggah teng dampar Krishna negara Ngastina kemawon, wahyu pun madosi anggaripun anak Prabu Jaka Pitana. Menawi pancen estu wahyu menika mbetaken kalian sing ngandika anak Prabu Jaka Pitana. Nggih. Menawi wahyu mbetaken kalian panjenengan tartentu gi sampun ngebel. Lumantar nomor WA utawi sak pituritipun. Jawab badhe wonten job campur sari napa-napa ngoten mengkira. Wahyu ugi menghubungi panjenengan piyambak nggih. Nggih. Pramila kula piyambak ugi mboten pitados nek sinasa kula menika derajating Brahmana. Sinasa kula menika pendhita, sinasa kula menika nuju Ngastina. Kula mboten percados wontenipun wahyu. Merga wong sing kedunungan wahyu niku nggih cocok sami kalih sing diaturke Adipati Arya Sengkuni. Wong sing kedunungan wahyu niku wong sing wis mukti ngawibawa Nyakrawati mau denda. Wonten salah satunggiling negari bandane tumpuk matumpuk-tumpuk derajat pangkat sugih brana picis tumpuk undung wonten negari Ngastina. Padukan Prabu Jaka Pitana menika sampun mboten susah mbetaken wujudipun wahyu. Padukan Prabu Jaka Pitana menika sampun kewahyan lho nggih. Nggih. Paman Harya kalian Bapak turun nggih. Pramila monggo dipun petang napa kelakon sampeyan kebareget napa kelakon paduka anak Prabu Jaka Pitana laku prihatin mangka laku prihatin niku abot poso ngebleng 40 dina 40 bengi oh mboten saben titah saged nglakoni kok nggih mboten saben titah saged lulus anggenipun laku tapa brata talak brata anggenipun badhe kaya wujuding kanugrahan menika Jagat Dewa Bathara paman wonten timbalan menawi ngaten sareng kula petang sareng kula gelar kula gulung Kanjeng Hyang piye Putu Prabu manahipun ingkang putra utawi ingkang wayahipun Duryudana kok mboten srek menawi kula kedah laku priatos menawi kula kedah tapa brata ning atasipun derajat kula menika Nalendra lah kok mung malah harep kewirangan ngatasi Nalendra kuwi wajibe mukti ngawibawa Nyakrawati mau denda lah kok dadak ketayalan gaya wahyu kudu tapa brata Kanjeng Hyang malah kula mesthaken dinten sak menika badhe kula urungaken anggen kula badhe gayuh wujuding wahyu kanalendran Kanjeng Hyang kagatri sang kapirangu rinangkul kinempet ambet dosang retnaning bawana ya tukang malang ati ya tukang kudu kering ya tukang ana sing jas Wilah wong Mastura Musidam sekaring bauna langgeng Putu Prabu kaget penggalihipun yang bareng pun yang mejang daki-daki kaya ngono ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana ning sira malah taren karo sing jenenge Patih Sengkuni Duryudana lah padha karo nasibmu ki wujude iwak kecemplung wuwu wis bener kowe ping duweni gegayuhan wis tinarbuka penggalihmu kepengin gayuh wujuding wahyu kanalendran wis tak mejang sira Putu Prabu njaluk dawuh ngono ngersane pun ing ngetal kondhok
Malah wis tak wenehi wejangan sing kaya ngono, ora mbok petang, ora mbok gelar, ora mbok gulung. Ora mbok pertimbangke kowe malah njaluk iku pamrayoga saka Pati Sengkuni karo Begawan Durna. Aduh, Duryudana, Duryudana. Mesake timen kahananmu nggih. Nuwun sewu. Kula kinten langkung mesaken langkung priatos kawontenanipun ingkang wayah. Menawi kula ngantos derajat kula nalindra tumuli kula laku tapa brata kula ketayalan kula ngraosaken rekaos kula ngrasake urip rekoso mung mergo kepengin gayuh wujude wahyu sing tanpa wujud tanpa saged dipun raosaken dening manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Ya wis ora dadi ngopo ning ngene lho nggih. Aku arep nyuwun prisa ngersani anak wayah Prabu Jaka Pitana. Kados pundi? Apa nggonmu kepengin murungake lehmu gayuh wahyu ki apa wis mbok antepi tenan? Sampun kula antepi. Ginanipun menapa kula ketayalan menawi wujuding wahyu utawi wahyu menika mboten wonten wujudipun, mboten saged kula regem, mboten saged kula ginaken, mboten wonten ginanipun sinaosa kula sampun nglampahan gayuh wujuding wahyu kanalindran. Ya wis. Wis mbok antepi tenan. Sampun kula antepi. Lahir batin, lahir batos. Ya wis ora dadi ngopo. Malah ndak rasa yen to pemanggihmu kaya mangkono sira putu Prabu duweni igo sartane duweni patrap sing kaya mangkono salah bawamu kaya ngono. Ndak rasa Begawan Bisma nggone lungguh ning Prajanegara Ngastina wis ora ana gunane meneh. Gunane apa aku lungguh ning Kedaton Negara Ngastina? Nek to aturku wae ora digatekake. Aturku sing cacahe sekeranjang koprak iki mau kalah karo ature Pati Sengkuni sing mung seklimah nanging sajak njlomprongke ning gawe marem matimu ya nggih ora dadi ngopo Putu Prabu ora dadi ngopo apa niyang njaluk pamit bali ning pertapan Ngetal Kondo nanging aku njaluk yen to mengkono bobol boroting kanan aja njaluk tulung karo Begawan Bisma Putu Prabu. Nalendra marwa sing sang katriga mulung pangrompak ing wadya Kartakara reka kiri jagat dewa Bathara paman wonten timbalan kados pundi kawontenanipun malah kados mekaten. Eyang Bisma sajak runtik manahipun sampun kajengipun nggih. Wong kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana gayuh wujuding wahyu menika ugi mboten wonten ginanipun. Padha karo sami kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika wong legan golek momongan, wong nganggur golek gaweyan. Nak nggih ngaten to Kakang Durna. Nggih, leser anu leres. nggih. Leres mboten wonten ginanipun. Wahyu rama wujud karo digayuh. Oh, nuwun sewu nggih, mbok penak bobok kemawon. Nggih. Mangga kula aturi amenggalih. Subatana Nalindra kok kon laku tapa brata niku kados pundi? Anut lakuning Kurawa ngene. Ngeling ana patine Risang Abimanyu. Kakang Prabu Karna badhe paring dawuh menapa sajak pasemonipun Yunidi Palilah wonten ngersanipun ingkang rayi. Yayi kula nuwun sewu. Menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika mboten kestu gayuh wujudipun wahyu cakraning rat ingkang sak mangke badhe dipun matedaken dening Wara Jawata nuwun sewu menapa mboten langkung saenipun menawi ana dianeter dumateng katrimanipun putra negari Ngastina.
Liripun kados pundi Kakang Prabu? Mangkir yen to. Paduka Prabu Yayi Prabu Jaka Pitana menika kagungan putra inggih menika pun anak kula ing Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Parangipun Menapa mboten langkung sae menawi dawuh kanan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara supados laku priatos nggayuh wujuding wahyu cakrane ngrat Yayi. Kagyatri sang kapirang urinang kula kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana ya ki tukang walang ati. Jagat ya Bathara Kakang Prabu iki sareng kula petang-petang sareng kula gagas ngendikanipun Kakang Prabu Surya Putra menika estu mandes nancep wonten manahipun ingkang nyerayi. Nggih, Pamadarya wonten timbalan. menawi kula mboten sarujuk sartane kula mboten purun menawi kula kedah nggayuh wujuding wahyu. Inggih. Monggo kula aturi bali nglarapaken sawanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Sak menika nggih Benjang-enjang. lho. Ya iki sak menika Paman Pati Arya Sengkuni. Oh inggih nak ngestaken dawuh keparing nyuwun pamit madal masilan. Ngatos-atos sampun ngantos kados lare alit Paman Pati Arya Sengkuni. Mandalun tata trat silanera ngajamakan astanira ngalih astanira kalih pisan yen ngantika magawe pranta yen ngantika magawe pranta jagat pangestu para Pamanarya wonten timbalan anak Prabu. Mriku anak kula Lesmana saking pundi? Lah keteka wonten bathukipun wonten wujudipun
Mriko napa? Niku senter anak Prabu. Wila jagat Dewa Bathara, saking pundi anak kula paman? Wau kula padosi teng kesatriyan mboten wonten. Sareng kula tinu sawah lah kok. Awayah Mas Lesmana Mandrakumara niku nyuluh kicot. Wila. Ngendikane ajeng dingge pakan welut. Ana kicot kok nggo pakan welut kudune ning sawah ki ra nyuluh welut. Pramila teng bathuke niku nuwun sewu wonten ponang senter ingkang tasih tumemplek anak Prabu. Monggo kula aturi andang Paman Harya nggih. nggih. Anak anung-anu ndita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero aja mung kandung ring pangucap nang kababaro dadi pakarti. Lesmana, anakku bocah bagus. Padha kanthi raja sapratanira, anakku Lesmana Mandrakumara. Nun amit masang kalimantap tinebih naing laduni dumawaing tawang tawang linepat ing tolak manuk. Nuwun sewu wayah Mas, tolak manu Rama Prabu Basudewa, Duryudana, Rama Prabu Duryudana Ram Paduka miji dumateng sawanipun ingkang putra ing Saraja Binangun. Wilujeng sawanipun kang putra Rama Prabu. iya, slamet tekamu kir. Slamet wilujeng. Kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk sanepa paduka Kanjeng Rama Prabu Jaka Pitana Ramana maling. Iya anakku Lesmana Mandrakumara tak tampa. Ora liwat pangestune wong tuamu wae tampanana. Yai Nakna ninggih. Sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jejimat paripe dayana ing kasantosan. Parang pangestu paduka Kanjeng Rama badhe kula cancang pucahing remi. Bocah ing weni Kula cancang pucahing weni dumawing wijang rumeketing wardaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Rama Prabu. Lesmana ya Nggih, sesuk meneh ora sah dadak kowe nyuluh welut. Kowe iki anak ratu kok dadak ketayalan turun sawah. kajengipun kula rekane pengin merakyat. Ya wis ora dadi ngopo. Rama Piye nggih? damel kaget nimbali sawanipun ingkang putra wonten wigatos menapa Rama? Lesmana, Wonten timbalin. iki mau aku nampa dawuh saka yangmu ing ngetal kandha. Nggih, Yen to aku kudu nggayu wujuding wahyu kanalindran. nggih. Nanging bareng ndak pitung ora pantes ngatasipun Rama iki nalindra teko dadak ketayalan. Laku tanpa brata laku prihatin. Mongko wong prihatin kuwi angel sartane abot sanggane. Kepareng paduka Kanjeng Rama kados pundi? Ger, kowe tau tuh supayane nggayuh wujuding wahyu cakrane ngrat ya wahyu kanalindran sing bakal tumedhak. Seranane kuwi kudu laku tanpa brata. Ana sakjerone alas. Mbuh nang ngendi papane sing baku kudu bisa nggayuhake wujude wahyu kanalindran kanggo wong atuamu sartane kanggo nerusake turas keprabon negara Ngastina. Besok kalamun to pancen kowe kesinungan wujuding wahyu kanalindran. Mula sowanmu iki tak dawuhi supayane wektu dina iki uga kowe budal nggayuh wujude wahyu cakrane ngrat nggih anakku Lesmana Mandrakumara. Kagiat risang kapirangu rinangkol kinampek empek waduh Rama Prabu janjane kula nek kon nglakoni tapa brata niku gelem-gelem moh. Lire piye? Kadang kalane sok akeh semut dadi kula memeng. Kula lungguh sila tumpang kok dikruyuk semut niku
Rasane larane ra jamak-jamak. Ora usah wedi, ora usah kuwatir. Mengko sing bakal nderekke kuwi ana Eyang Ming saka 5. Eyang Durna. Oh, putuku Lesmana Mandrakumara Anggeri ya. Mengko aku sing bakal nderekke sartane ngetutke kelawan sak laku jantramu nggon mulaku tapa brata gaya wujuding wahyu cakraning rat. Nggih pun. Nek ngaten wekdal sak menika kula nyuwun pamit madal wasilan Kanjeng Rama. Hati-hati aja kowe bocah cilik. Lesmana. Nggih non. Pamandarya Wonten timbalan nggih. kula kok ora dimangu-mangu kalaran aku lho pun Lesmana Mandrakumara. Sampun to. Sampun waskwata, sampun ngantos sumelang. Mengke kula kalian Kakang Durna kalian Marasata kula ingkang badhe nderekaken tindhaipun wayah Mas Lesmana Mandrakumara. Oh, Nak Prabu sampun ngantos kuwatos lho, Nger. Sedaya ingkang sampun linaman dumateng putra Paduka pun putu kula Lesmana Mandrakumara menika ugi sampun dados pepesthing kodrat. Mbok bilih menawi ketrima gesangipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara samangke satemasaken gaya wujuding wahyu cakraning Ratanan Prabu. Bapadura iki. Nggih. Kakang Prabu Karna Wonten timbalan Yayi. babar pisan kula pasrahaken dumateng Paduka. Dumateng keselamatanipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Ih, ngestaken dawuh. Kartomarma wonten timbalan. Babaru kang padha sebo jeneng Sanadya Kundrang Kedaton kaya sempurna kadring pananggilan. Ya nun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun madal wasilan Koko Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma. Purna gatining pananggilan. Arsa sang nata Kundrang Kedaton saking dampar kesara kinapit gambaran gading kadharaken sang janing peromban jedi manggung tanggung saka paloro-loro. Ingkang samya ngambil upacaring prabot Kawisa saking Mandra tindak nyosang Sri Naranata lampun katon saking Mandrawa tansah sesanti kambulyane.